Ya kaya ngene iki lho, Dik. Jejeg keprak. Nyapa to? Lha apa? Mara tuwa no dijejeki. Rong dina. Ya minggat mara tuwa mbok jejeki ki lho nyapa salahe apa dosane apa mara tuwa mbok jejeki. Omahe terus tak dol no tak omongi. Ya ora yang jejeg keprak brek-brek. Lah aku ora roh jaman Yes, manten. Ora enek to cukurane percil kan enek. Mboten enten ora diundang kula. Ya ngene iki lho kaya Pak Rudi Rageng. Ya enek kotake ngono kuwi. Ya kotak ngono kuwi tapi cilik. Isi wayang. Nyapa to isi wayang? Lah apa? Kirek tok jerone dadi nyekel cek. Ah, ngono kae-kae dicokot kirek. Lah iki pesen kirek pira lho semangi nek dienggo Wayang wayang. lambemu tenan lho kemalan. Ya aku ora roh lho Dik kok. Ya sik tak mengi kotak isine wayang enek dalange blangkonan Ora roh kok iso. jarian nyekel wayang wis cukup to aku ngomong ki. Wayange ya dincepne ning debok. Ora no. Lah sapa? Encepne sirahe sinden sitok-sitok ngene lho. Dadi ben bosok sinden. Bocor to Dik sirahe sinden mbok encepi wayang gedene sakmono lho wayange terus wayang pira wis. Tak pateni lho siji melan kowe iki. Ya ora ya dincepne debok lho Dek. Kuwi nek debok lho Dek, kuwi nek debok kuwi lho, kuwi nek debok. Kowe ki ra ndelok to mbiyen. Lah debok nek enek, lah nek gak enek. Kan kena batako kan iso dincepi wayang jrek. Ya nganggo lampu ngono ya Dik ning dhuwure. Lah nyapa to lampu? Lah apa? Langsung gas air mata utawa kembang api. Dadi mak buor. Lah iki sampean entek Dek ngene iki Dek. Wih entek. Lho lah gak sida wayangan terus Alah bos tak buang kabeh sak enek-eneke yo. Nesu, takoni nesu. Lah buang. Lah terus Lah sembuh rasa cerita.